Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Warahmatullahi wabarakatuh. Niki kali Bapak sinten niki? Pak Mudin. Oh, nggih nggih. Pak Mudin asmane sinten? Nurkholis. Oh, nggih nggih nggih. Pak Mudin Nurkholis. Niki acara napa niki kok kados? Iki acara nggih utawi lujungan sasampunipun dilaksanakaken salat Id sareng-sareng niki wilujengan sareng-sareng nggih nggih men intine iki men do diparingi wilujeng kabeh nggih nggih amin kan wasilah niki ben opo-opo diparingi gampang nggih wah amin niki sak desa napa sak RT napa sak pinten iki kok niki sekedhik 3 RT RT 2 RT 2 RT 4 ono kabeh RT 3 nang Ibu, tadi yang tadi kangen geng, geng, geng. Tapi kok seketik kados sih? Nggih, dereng lha niku dereng anu ning tas terbagi iki, mangke dereng. Kok bagi ya dereng anu. Nggih. Niki impun ajeng dimelai napa dereng iki? Sedelongkas niki lek mulai mawon iki. Oh, nggih. Nggih, menawi ngoten nggih. Impun matur suwun. Nggih, sami-sami sak dherpun. Nggo. Ajmain wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim amma ba'du. Wonten pasanipun para alim ulama ingkang kawula nyaken sesepuh bispo ingkang kula hormati, sampunipun dateng para bapak, kadang mudo ingkang kula hormati, sohibul bait walihin nunggé Mbah Jono dalam keluarga ingkang kula hormati, sadèrèngipun romo dados kersanipun utawi ajatipun kita sedaya kawula ikraraken monggo kita tansah ngrasakaken puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala dene wonten ing Enjang menika untuk tansah pinaringan sehat walafiat caget kempal manunggal rawuh wonten langkun Mbah Jono menika kanthi ginanjar wilujeng boten manggihaken satunggaling. Salat salam katunggul dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insang kita tansah cecen munggah berkah mugi kita sedaya dipunkulo anggenipun ingkang akhir pun amun manfaat amin Allahumma amin. Bapak kang hormati tindih sedaya rawuh wonten dan Mbah Jono menika niatipun ingkang sepisan kita sedaya ngawontenaken wilujengan kaya metokan ingkang kados adat biasanipun sak sampunipun kita ngelaksanakaken siam tarwiyah saha arafah lan menika dipunlajengaken takbir semalam suntuk mila mugi-mugi anggenipun gadhahi hajat sareng-sareng kita sedaya menika dipun paringi ridho saking Allah SWT sehingga kita sedaya dipun paringi wilujeng wilujeng kita sedaya keluarga kita sedaya lan punapa ingkang dipun paringaken saking Allah SWT dateng kita sedaya mugi-mugi sedaya dipun dipun paringi wilujeng amin Allahumma amin ingkang salajengipun kita sedaya ngawontenaken wilujengan sareng-sareng menika niatipun ingkang sepisan hormat dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak garwa sak putra sak sahabat pun sekawan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, sedaya dipun kinten panjenengan rahmat mugi-mugi kita sedaya anggen pun gadah hajat ingkang sami menika angsal ridho saking Allah Subhanahu wa taala dipun paringi wilujeng awalipun akhiripun wilujeng donya akhiratipun. Ingkang salajengipun merdi ingkang terkoyso dipun kali minong. Wa fil khusus Mbah Kiai Gege, Mbah Nyai Gege sapuralipun, Mbah Kiai Turko, Mbah Nyai Turko sapuralipun, Mbah Kiai Basi, Mbah Nyai Basi sapuralipun. Sedaya kita kinten panjenengan rahmat mugi-mugi kita sedaya paring tetep iman Islamipun kan tambah rezeki kata dengan jembar demi sang dada kan panjang umur kan manfaat kesantang istiqomah akhir pun para nabi punya khatimah amin kita salah jenis pun wilujengan utawi sodakoh kita sedaya menikun niatipun wilujengan saksampunipun kita sedaya melaksanakan utawi nindakan siam tarwiyah so arafah so melaksanakan kita sedaya saksampunipun Riyadu Idil Adha sarang-sarang kita wilujengin sarang-sarang mugi-mugi kita anggenipun ngelampai ibadah takorup ila Allah meniko katampi wonten ngarsa dalam Allah SWT sehingga penopan datus hajat kita panyun kita sejauh kita sedaya dipun ijabahi dening Allah SWT dan mugi-mugi kita sedaya dipun paringono wilujeng wilujeng samudhanipun dan mugi-mugi kita sedaya langkung-langkung warga masyarakat Dusun Kaliwinong diparingi gesang ingkang ayem tentrem gemah ripah loh jinawi lan punapa dados hajat panyuwun sejo warga masyarakat Dusun Kaliwinong samudayanipun dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala dan mugi-mugi ingkang laksanakaken kurban insya mangke dipun tampi wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi ingkang dereng kurban menika mugi-mugi kita sedaya saged musul utawi saged
kita sedaya saged angsal rezeki ingkang kathah rezeki yang jembar sehingga saged nindakaken ibadah kurban menika. Amin. Barokati hadi sedekah wa bi barokati siril Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ya kana ambatu wa iya kana sta'in bina syaratul mustaqim syaratul ladina an'amta alaihim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aidil awalin wa akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala sabr rasulillah ya amin. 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 Allahumma aghfir lana dhunubana wa qina adhaban an-nar. Allahumma aghfir lana dhunubana wa qina adhaban an-nar. Warhamhum kama rabbawna shughara. Wa li jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina ummat al-ahya'i wa amwat. Allahumma ya Allah, taqabbal siyamana ya Allah. Allahumma taqabbal siyamana wa taqabbal ruku'ana wa taqabbal sujudana. Allahumma ya Allah ya Maulana ya Rabbal alamin. Allahumma di hawaijana min hawaijid dunia wal akhirah ibadi barakat ya di sodaka wa barakatil warga. Allahumma ya Allah iqdi hawaijana wa iqdi tuyunana. Allahumma shfi mardona ya Allah. Allahumma ya Allah ya Maulana ya Rabbal alamin. Sallimna wa sallim awladana wa sallim azwajana wa sallim abaana wa sallim ummahatina wa sallim amwalana wa sallim kullama malaktana wa sallim kullama aqtaitana wa sallimna wa iyahum min kulli afaqin wa ahatin wa tisakin wa qariyah wa sallimna wa iyahum min kulli afaqin wa ahatin wa tisakin wa musibah. Allahumma rizukna ilman nafi'a wa baladan suadika. Allahumma rizukna ilman nafi'a Allahumma ya Allah, Allahumma ij'al hadha ijtima'an mubarakah wa ijtima'an nafi'ah wa ijtima'an mardiyah waj'al qurbatana tafarruqana ba'da tafarruqan mahsuma wa tafarruqan salima wa salimina innaka tusallim wa tuqallimu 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 Alhamdulillahirabbil alamin. Ayo lah cipangan rumah ngengi lu masa akil yang masa rekoso bos kayak ora kebenanu kok men mulak-mulak ngono. Ya sih. Mas, aku seneng sing dupluk biru kuwi. Mulak jupuk ndek iki.
Alah, pentu saya tak ganti ungu. Eh, Jack. Yo. Aroh, madang. Orang madang mabuk. Terima kasih.